Kita tidak kok barang nem jarang dipeke Gusti Allah. Sehingga wong-wong liyane ora ngerti sing ngerti namung Gusti Allah. Dene kok ana ulama, ana imam-imam terdahulu mustahid niku nyuwun sewu niku namung berpendapat. Pendapat itu ada kalanya betul, ada kalanya salah. Nah, pendapatnya wong-wong terdahulu sing wis mumpuni ngelmune memenuhi syarat sing boleh berpendapat menurut agami, sehingga dia niku berprofesi sebagai mustahid. Penggiyane niku berpikir, mikir-mikir memecahkan suatu agama, syaratnya kudu siji apal Quran, loro apal hadis paling sithik 400 ilmu hadis, reti ilmu usul fikih, reti ijma, reti qiyas, bayan, badhe, ma'ani, mantek, ilmu sing antik-antik sing wangi-wangi ning Bandung kabeh. Iku lagi pareng melamar sebagai mustahid, ikut-ikut memikirkan masalah agama. Mustahil itu nak mikir berpendapat, wis diperes pikirane semampu mungkin kekuatan pikirane. Kok dalam pendapat niku salah, tidak sesuai kali yang dikehendaki oleh Allah. Allah niki sampun maringi ganjaran setunggal. Sebab kangelane oleh mikir-mikir khusus mustahil. Nanti menawi pendapatnya angin pun mikir-mikir menika leres sesuai napa ingkang dipun kendhaki Gusti Allah. Iki pikantuk ganjaran kalih siji ganjaran kangelane oleh mikir-mikir, loro ganjarane oleh bener wae. Niku khusus mustahil. Dhewe kalih wong sing bodho-bodho apal Quran boten, hadis boten. Apal hadis siji wis dina sewengi bar mali. Usul fikih ora ngerti, mustalah hadis ora ngerti, bayek balanggo mantek durung tau krungu. Maca ana bae Latin kok melu-melu mikir-mikir. Nah ana wong sing kaya ngono iku berarti wong bodho melu-melu mikir agama. Sing mesti wong bodho niku ora usah melu mikir-mikir. Angger taklid ngoten mawon, angger nganut pemerintah umumke besok hari Senin hari raya Idul Fitri angger nganut mawon, ora usah melu kita ngitung dia kayak lempiran tak ramalir, ora usah. Wong bodho niki menawi derek-derek mikir berarti mikire ngawur. Kok upama ngawur niku bener dosa siji, ngawur bener niku dosa siji sebab bodoh. Ngawur iki salah dosa loro, dosa oleh ngawur nggih karo dosa oleh salah. Iku bedane mustahil karo wong sing bodho nek gayane melu-melu mikir-mikir agama, mempecahkan hukum. Kula lajengaken. Gusti Allah niki ngempetake barang enem didokok ning 6 perkara siji. Kata mangam ngempetake sapa Allah ridho ing ridho fi taate didokok ning ketaatan. Gusti Allah niki ngempetke ridhone. Ridho iku seneng. Gusti Allah niku iso duka, iso paring ridho. Contone ridhone Gusti Allah niku didokok ridhone tiyang sepuh kita sedaya. Angger awak dhewe niki karo wong tua kok bekti, wong tua seneng kalih anak niki Gusti Allah karek ngegongi, Gusti Allah karek ACC melu ridho. Ha niki Gusti Allah niku jaman jarak ridhone niku dipetke ning taate kawula niki. Mulane boten awake dhewe niki nak ngerti Gusti Allah niku ridane dipetke. Niki monggo sing temenanan oleh taat Gusti Allah. Aja do gampangke perkara sing sipil. Sing sepele aja dia. Alah itu ibadah cilik. Imam Ghazali mawon ku nate didekek swarga ditangketi Gusti Allah. Ghazali
dari Gusti. Kowe ngerti sebab apa? Kowe tak coba swarga. Sebab ibadah kula Gusti. Ibadah kula iki jos kok. Salah Liguzari dudu iku. Matur. Sebab anggen kula niki lihe ngarang-ngarang kitab Ihya Ulumuddin di karangan kula. Kitab-kitab liya-liyane para Imam Ghazali kuwata sanget. Ijin dijawab Gusti Allah salah. Dudu iku. Kowe iki kabeh kok swarga iki gara-gara jele kowe. Kowe iku tau ngarang kitab. Kowe nggawa mangsi, tak sepele. Mangsi jaman dhisik niku dene boten. Pen katingan pen tutul iku lemo mandi ngaji pen tutul. Nah, kesuwen oleh anu niku dua dikira karuan niku tutul niku mboten nutur. Kuwi tak terus suwarga gara-gara nalika kowe ngarang kitab iki ana laler menclok ning mangsimu. Laler iku banget ngoronge kepen ngombe ora ana sing diombe. Sehingga menclok ning mangsimu terus laler iku ngokok mangsimu nganti ngoronge iku ilang. Laler iku terus matur Gusti Allah, alhamdulillah Gusti. Ngorong kula niki ical, gara-gara niki kula ngombe mangsine Imam Ghazali piyambake niki mboten usah ngejarake nganti kula niki seger Gusti. Dadi Imam Ghazali niku gara-gara ngombeni laler, ngoten gak sepele ya. Iso dadekake didekek swarga Gusti Allah. Sahabat Umar nganti boten disiksa Gusti Allah teng alam kubur lewat mukan nakir asale diparani mukan nakir. Bareng ngoten ana swara sing ana rupane. Kawulaku iku tinggalno welasana sebab kawulaku iki nalika teng alam donya tau melasi dagang manuk emprit ana cacile tidak pernah emprit colke diulur tarik benang tarik meneh. Terus saya tidak marah tos. Ayo mana emprit diikuti nyawa. Awake Gusti Allah kaya aku. Kok dulan aku torak tarik apa ora sakit. Terus ditumbas. Bareng wis ditumpu terus dibebaske diculke. Dadekake untuk ridane Gusti Allah teng alam kubur boten disiksa. Oh niki mulane niki membetake ridhone ditekok masalah ketaatan. Nomor loro, bakal taman godoba membetake sapa lan godoba ing dukane. Fi maksiatin didokone barang sing maksiat. Dadi Gusti Allah iku ndoko godobe duka. Cara manusia iki muring-muringe wong nak sing entuk godobe Gusti Allah wis ora bakal kepenak uripe. Teng budi mawon nggih wis kaya rekoso wae. Ngidul ketabrak ngalor kecemplung kali. Ngetan iki dibuka wong, mula niki dipendungi. Iki gara-gara entuk godobe Gusti Allah. Niki Gusti Allah niki ngempetke godobe dukane didokok ing maksiat. Tujuane kok nganti dipetke niku ben awak dhewe niki do ati-ati aja do gampang maksiat senajan cilik lah sithik lah ketoke dosane ndadeke niku sing sithik niku Gusti Allah malah duka awak dhewe iki payah akeh wong sing do padha nglakoni dosa gedhe nanging langsung do tobat. Sehingga wong sing tobat niku at-taibu minadz-dzambi kamalan dzambalahu. Wong sing wis do tobat, tobaté tenan, kapoke kapok encit iku ngombe Gusti Allah, tobat terus karo Gusti Allah, kaman lan dzambalahu. Kaya wong sing durung tau nglakoni dosa, kaya bocah bayi sing lagi lahir. Nomor 3, wa tabakatama Lailatul Qadri ngempetake sapa Allah Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fi syahri Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Iki Ramadan iku rahasia ketuhanan
rahasiane Gusti Allah jarak dipetke ben awak dhewe niki oleh do urip-urip bulan suci Ramadan ben do pancet wiwit siji sregep loro nganti puang niki krana napa golek Lailatul Qadar iki jarak dipetke Gusti Allah hakikate sing paling pirsa kapan medune Lailatul Qadar iki namung Gusti Allah dene ana pendapat walaupun kula aturake Imam Malik berpendapat pidato niki sering diaturi saroni saben khataman darusan menawa tanggal 17 Ramadan teng Stadium Manggaran nalika tesih sugeng khataman nalika niku wis saroni mesti terakhir niki kula niki titik Imam Malik ngarani medune Lailatul Qadar iku selalu berputar begitu keterangan tafsir Sawi iso uga medune sawah iso uga teng apik iso uga teng mulut teng sabar ben apa tujuane ben wong Islam iki oleh do ibadah dalam 1 tahun itu do pancet 1 tahun 12 bulan ora Ramadan tok nah kepen nemoni Lailatul Qadar setahun iku sing pancet menggai Imam Malik Imam Syafi'i boten berpendapat orang Lailatul Qadar ngono medune mesti teng bulan Ramadan angger kowe iki nyegat wancet oleh ibadah bintang siji nganti pol insyaallah bakal merangguli bakal nemoni Lailatul Qadar sahabat Ibnu Abbas berpendapat dhewe meneh ora Lailatul Qadar ngono medune pasti tanggal 27 Ramadan oh iso wani Mas Danando pas sahabat Ibnu Abbas jenengan kok iso wani-wani Mas Tekno itu alasane napa? Nggih, sebab niku teng keterangan surat Al-Qadar. Niku ana lafal Lailatul Qadar di bulan baleni nganti ping 3 inna anzalnahu fi Lailatul Qadar siji. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr telu Lailatul Qadri niku ditulis nganggo huruf hijaiyah lam ya lam tak bundel alif lam qaf dal ra ana sama ping 3 pira 17 ana yo 17 Ramadan iki nanging hakikate sejatine sing kuwat pirsa sejatine medune Lailatul Qadar niki namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab mati dadi buru Lailatul Qadar niku istimenti. Rakaatun fi afdalu min alfi rakaatin fi ghairihi. Wong kok ngomani Lailatul Qadar salat arane sak rakaat niku luwih utama ganjarane dibanding 1000 rakaat. Pun nanti salat 1000 rakaat dengan bangkeane melek ujug separo muni. Terus wong niki wa tasbihatun fihi afdalu min alfi tasbihatin. Maca tasbih sepisan subhanallah ngono tok. Beneri medune Lailatul Qadar dengan pas tasbihan. Niku ganjarane langkung kuatah dibanding hari-hari biasa maca tasbih lebih utama dibanding 1000 maca tasbih. Oh niki mulane niki Lailatul Qadar dipethe Gusti Allah. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr 1000 bulan. 1000 bulan mungkin salasun telu wa samanuna 80 telu sanatan apane taune. Dadi lek 1000 bulan iku 83 tahun wa arba'atu asyurin ditambah petang bulan bujuk tak bulan niku 1000 bulan Lailatul Qadar sing kaping 4 wa kana malang ngepetake sapa Allah auliya'ahu ing wali-waline Allah fi maidar barbainan nasi ing dalem antarane manusa merpapa Gusti Allah iki duwe wali
Wali niku kathah ora songo tok. Nggih, kaya sing niki Bedawan ning Pulau Jawa, tanah Jawa mboten niku. Ning wali niku kuwat sanget. Luar negeri ana wali songo, teng Jawa ki ana wali. Terus mangke kuwat niki menurut ulama tauhid wali iki padha karo jumlah wilangane nabi 124.000 sadonya niku. Sabenere wali sing tinggal terus mangke sing wali bos komandane niku cara mahasiswa mewisuda mengangkat gentine. Niku wali-wali ku jarang diempetke Gusti Allah. Maksudnya piye kabeh? Ben awak dhewe niki sesami sepadha-padha ora do remehake. Kok gek sing mbok remehke, mbok aran-arani, mbok elek-elek jebule waline Gusti Allah. Kekasih. Jenengan oke kalian buka YouTube ana tamu saking Kendal sowan Kiai Hamid Pesuruan. Mbah Hamid niki waline Gusti Allah. Ora ana kiai sing ngarani Mbah Hamid Pesuruan iku ora wali. Kabeh kiai sepakat Mbah Hamid iku wali. Sebab kramate iku kathah. Terus bener tamu niku di ngendikani Mbah Hamid, aku titip salam ya kanggo wali Kendal. Sing dadeke amane Kendal wonge ngene-ngene wonge senengane niku ning pojok pasar. Padahal itu cara wong Kendal wong niku rambute gimbal, tumbune ning pojokan pasar. Mbah Hamid kok pesen kanggo wali niku. Bareng ngoten disampaikke. Wali niku nyamar. Mereka assalamualaikum jawaban salam. Ana apa? Kula niki dititipi salam Mbah Hamid kagem jenengan niki. Terus dijawab waalaikumsalam. Dalam hati ini wali niku ya wis nyaman kaya ngene iki. Kaya wong beda ra ngerti nek iki wali kok iki dikonangi Mbah Hamid dibocorno. Niku dadi sing ngerti wali ora wali boten ngerti. Jarang dipetke Gusti Allah. Mulane awak dhewe iki boten pareng ngremehke karo wong liya. Sapa ngerti sing mbok elek-elek mbok remehke ku jebule waline Gusti Allah. Wali niku ngomongnya mati, dungane mati. Oh niki boten pareng elek-elek wong liya. Sing nomor gangsa wa katamalan ngempetake sapa Allah al mauta ing mati fil umri ing dalam umur. Gusti Allah iki menyembunyikan kematian di dalam umur kita masing-masing. Tujuannya ben awak dhewe iki selalu siap. Mamin ahadin yang mutu ilan nadima. Kabeh wong mati niki mesti getun. In kana musina nadima. Sing mati kok upama wong apik, kiai lah, ustaz lah, wong sing sregep ngaji, reposo, sregep jamaah salat tetep getun. Getune piye? Allah yakuna isdada. Kepengen tambah kathah malih, golek ganjarane. Wa ingkana musi anadima semono uga menawa wong sing mati niku wong sing ala dereng sempat kumpul-kumpul ngeten iki, durung-durung poso, durung-durung salat niku nggih rumoso getune Allah yakuna nazia kepengen nyopot marani penggaweane sing kurang bener niku. Mulane umur niki dipetke ben awak-awak niki selalu siap. Sing terakhir wa kana sholatan mustafi sholawati wa kana malan ngempetake sapa Allah sholatan musta ing salat wusta salat pertengahan fi sholawati ing dalem pira-pira salat. Dadi niki ana sholatul wusta salat pertengahan. Iki tafsir ana sing maknani salat pertengahan niki salat asar. Wonten sing maknani nafsiri salat wusta
niki sholat subuh. Iku jarak dipakai Gusti Allah sebab ganjarannya kata sangat niki. Mulane teng Quran hafidhu 'ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu padha kersa sira kabeh 'ala sholawati kata piro-piro sholat. Sholate awake dhewe iki yo ayo direksa dijogo aja nganti dolena janggotan. Wa sholatil wusta lan luwih-luwih sholat wusta asar apa subuh niku. Wa qumu lillahi qanitin lan padha jumeneng ana sira lillahi krana Allah qanitina hale sing khusyuk sing manten temenan. Kata nasa kekulaturan timun buke kanggo ibu mugi-mugi senajan timun lah buke lah wonten guna wonten manfaatipun amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbal minna salatana siyamana qiyamana wa qira'atana ruku'an sujudana wa qu'udana wa tadhir khusyu'ana wa la tadrib ya wujudana ya ilahal alamin wa ya khairan nasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.